Bapak Ibu ingkang kinasih, sugeng pinanggih malih wonten ing program Renungan Satu Hati saking Gereja Kristen Jawa Condong Catur dinten Setu 6 Februari 2021. Saderengipun nampi pangandikanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Gusti Allah tu ing katresnan kepareng kawula sami lumebet ing wulan Februari menika kanthi manah ingkang ngener dumateng paduka. Duh Gusti, kawula dereng saged mangertosi menapa ingkang badhe kalampah ing wulan menika. Ananging kawula pitados pilih paduka badhe tansah ngirit lampah kawula. Mila saking menika kawula mboten ajrih lan kuatos. Kosok wangsulipun kawula tansah bingah lan gumregah nampeni berkah ingkang rinentah kanthi pamuji. Mugi gesang kawula sami sangsaya prayogi bangun turut dumateng Gusti. Amin. Bapak Ibu saha sedherek sedoyo, renungan injing menika kapendet saking Yesaya 56 ayat 1 dumugi 11 ingkang judulipun Para Dewa ing Babel iku tanpa daya. Nanging ayat ingkang badhe dipun waca dening adik Nabila, salah setunggaling jemaat anak saking Gereja Kristen Jawa Condong Catur, kapendet saking Yesaya 56 ayat 3 lan 1. Kasumanggaaken. Pangandikanipun Gusti enjing menika kapendet saking kitab Yesaya 56 ayat 3 lan 1. Ingkang makaten suraosipun. Padha rungokno ingsun. He para turune Yakub. He sakehe trone Israel kang isih keri. He para wong kang sugeneng wiwit ing wetengan. He para wong kang sun bopong wiwit ana ing sajroning guwa garba. Nganti sira tuwa ingsun iki tetep panjenengane. Lan nganti rambut tiro putih anggon ingsun nggendong sira kabeh. Ingsun wis tumindak mangkono tuwin korso. Terus nanggung sira kabeh. Ingsun korso ngrembet lan nyelametake sira. Mekaten pangandikanipun Gusti. Matur nuwun adik Nabila. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Renungan enjing menika kaparingan irah-irahan tanggelanipun Gusti salaminyo. Bapak Ibu, saben gumantos taun kita tambah umuripun. Limrahipun kita asring boten ngageni bilih kita sangsaya dangu tambah sepuh. Menapa malih ing jaman sak menika tansah ngegungaken kegiatanipun kaneman utawi memuja vitalitas kepemudaan. Namung wusananipun sedaya manungsa badhe dumugi umur 30, 50, 70, lan sak piturutipun. Kangge sak perangan tiang, yuswa ingkang sampun sepuh dadosaken wasumelang. Ajrih menawi mangke mboten wonten ingkang ngrimati. Menapa malih menawi tebih kalian putra wayah. Nanging menawi kita tansah nggatosaken pangandikanipun Gusti ing Yesaya 56 ayat 1 ingkang mangandikaaken nganti sira tuwa ingsun tetep panjenengane lan nganti rambut tiro putih anggon ingsun nggendong sira kabeh.
Engson wes tumindak mengkono, tuen karso terus nanggung sira kabeh. Engson kerso ngrembat lan nyelametake sira. Bapak Ibu engkang kinasih, tentu kita nate mireng cariyos bab Lionel Messi, pemain sepak bola saking klub Barcelona, ingkang dados pesepak bola ingkang bayaranipun paling inggil sak donya, kanthi bayaran 8,3 juta euro saben wulan utawi 150 miliar. Menika ateges piyambakipun saged angsal 350 yuto saben dintenipun. Saben jam angsal kirang langkung 15 yuto. Menawi piyambakipun tilem mangke dalu saklami 8 jam, benjing-injing piyambakipun sampun angsal 115 yuto. Gesangipun pancen terjamin. Ananging pihak klub namung badhe nanggel sakdangunipun piyambakipun saged berkontribusi kangge klub. Pananggel menika cetha boten dipun tampi dening Messi sak wekdal taksih alit lan sak sampunipun sepuh utawi pensiun. Klub boten badhe nanggel kados dene sak derengipun. Menika benten kalian ingkang kita tampeni saking Gusti. Kita mboten nindakaken menapa-menapa, Gusti inggih nanggel gesang kita. Panjenenganipun mboten namung nanggel kita sak wekdal kita taksih produktif, saged makaryo. Ananging ing wekdal kita dereng saged menapa-menapa, lan ing wekdal kita sampun boten saged makaryo malih. Wiwit saking kandhutan ngantos kita sepuh, rekmo dados petak, panjenenganipun tetep gendong lan nanggel kita. Kirang menapa malih gesang kita menika. Bapak lan Ibu ingkang kinasih, Gusti Allah nedahaken bab menika kangge nyadaraken diri kita bilih panjenenganipun lan sedaya pakaryanipun menika boten saged dipun bandingaken kalian reca-reca brahala ingkang dipun damel kangge dipun sembah. Reca-reca menika kedah dipun angkut dening kewan supados slamet. Gusti malah ngendika, bilih panjenenganipun ingkang tansah nggendong umatipun temahan wilujeng. Mila saking menika, sak peteng-petengipun gesang kita. Sejatosipun Gusti mboten nate nilaraken kita. Tanggelanipun boten nate kadaluwarsa. Panjenenganipun nunggil kalian kita. Gendong kita ngantos puput gesang kita wonten ing donya dalah saklami-laminipun. Amin. Bapak lan Ibu, sumangga kita mungkasi renungan kanthi pandonga. Duh Gusti ingkang Maha Asih, ngaturaken panuwun dene paduka sampun ngemutaken dhateng kawula, dene sakwetahing gesang kawula tansah paduka rimati. Mugi paduka maringi kasagedan dhateng kawula, saged njagi lan ngrimati gesang kawula piyambak-piyambak. Temah gesang kawula tansah mulyakaken asmo paduka. Amin. Sugeng enjing
sugeng makaryo, Gusti berkahi.